Tak kira cetek di mana jero, Masya Allah. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Oh, alah. Mas, Oi, kenapa Mas? pancing kok. Apa mbok pancingin nang kono-kono ki lak sempake ora bakal entuk iwak rawe. Apa iya? Iya. Lah kalau bantu siapa, Mas? Ndi? Iki lho. Semake sapa iki? Ya iki abang iki, lho, abang. Lho, Pakai abang lho. uang saiki. Wis lah, tak mati nggon dhuwur sik. Lah kok sedan. Lah balik wae lah, ra tengi. Apa ini ora tau ngetok ini ndi? Bar sunat iki, Jam piro? jam 7. Oh alah. Oh jar. Reno jar. Rene. Oh ini. Bertekon di wajan dek. Wis ngene nggo pancing iki lho, bar mancing kok. Mancing bukan itu iwak, mana itu sempak. Manane apa jar? Abang. Kuwi lho sempake kancaku jar, bar ciblon. Lah kok iso kelinter piye? Paling wonge perising. Katutan telek. Wis lah balik sih lah terus kepus iki. Ayo begini balik ayo. Ayo. Terus balik.